Lah yo tresno karo itu goblok heran goblok. Patah lah weh. Kok anu ceblok iki terus kewer-kewer. Jarane Terus ceblok wis kok buget-buget. Kowe iki yo mbleset kok. Wis gede. Kok ceblok wis gede gase. Dudu biting. Wah. Sik to. Lah kok iso nesu iki. Nesu sama angel diomong yo. Lah kok main Allah masuk sendiri. Aku pelak men sampean lu mesti angel lah. Benar, sabar. Main Allah sama. Kalau sih bener sama iki deket sore ya. Wis mbok rasani kok jero nang mbok engkel lah. Ketemu sabar. Isi senang ngancani kowe aku isi setia tresnani kowe aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe Wong ana sing ngetutne ya kok ngomong urip dhewe. padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Ya lagune dhewe wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kendalu matur suwun sehat barokah sedanipun. Alhamdulillah. Makasih. Iki. Alhamdulillah. Yo, ini. Siap, makasih. Tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen. Warahmatullahi wabarakatuh. Waturaken dumados sedaya jajan Forkopimda matur nuwun dan juga Mbah Lurah Ismail dua perangkatipun masyarakat Sodo. Sedanipun mudah-mudahan Ginanjar sehat sedanipun. Alhamdulillah. Terus ngono aku sing kaya awakku sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati. Mas Jong Luduk Capi sing ana saiki ayo tak kendali tresnaku sing gedhi tresnaku sing suci nanging apa ning ati nganti besok kowe ayo Sinden tangan di atas. aku wis seneng ngancani kowe aku wis setia tresnani kowe aja tinggalke aku neng kene urip dhewe Kencang ning dhuwur. padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Coba sindane kompak
Satu lagi. Ayo, sudah dong. Hey. Ho, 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 ho. Ayo, ayo. Iya, iya. Lo, lo, lo. Ayo. Teroknya masuk, teroknya masuk. Ayo, iya, iya. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Arena wangi atiku rasane pedang. Tansah kelingan kepingin nyawa sedela wae wes emo tenang. Majo yo citra janji suwe suwene aku ngenteni nangis sepatinku ngerenteng uripku kepesen atas ayo ayo siji loro tutu klambi anyar sing ning jero lemariku pacar anyar sing mbok pamer ning aku iya ayo apa dong Ayo dong. tutu wangi mau sing tak sawar ning mripatku angin kowe lali marani wong kaya aku aneh ngopo seneng aku yen mung gawe laraku pamer pacar anyar ning ngarepku aneh ngopo seneng aku yen mung gawe laraku pamer pacar anyar ning ngarepku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz saya kaya saiki kaya anu to, tas mondok lho sampeyan. Alhamdulillah nderek-nderek ngalap berkah para alim ulama Mas Gondrong. Alhamdulillah. Jan seniman nika napa ingkang dipun gayuh. Siji kula ngeten iki nyenengke sapadaning liyan hambanipun Allah insyaallah kula memuji kula nyuwun dening Gusti nggih dipun paringi kebahagiaan. Oh iya ngono ya lho. Wong ki pancen kudune ngono kok. Lho saestu Golek bahagia ki angel. iya leres. Wong ki arep duwite akeh ning lek ora bahagia. Leres. Ora penak. Wong yen kepengin disenengne karo Gustine ya senengno karo umate Gusti utawa hambane Gusti. Wong yen pengin diwenehi rejeki ya berbahagia rejeki karo hambane Allah. Tanpa Gusti awake dhewe ki ra iso apa-apa. Leres alhamdulillah. Nggih, nggih. Rasa luwe ya mergo saka Gusti. Saking Gusti Iso Allah. nyawang mergo saka Gusti. Saking Gusti Allah nggih. Iso ambekan mergo saka Gusti. Nafas saking Kang Maha Kuwasa. Lek kowe iki pancen yo pinter mergo kowe sekolahmu dulu. Amin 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 nggih. Ning kowe iki enek sing ngebot-eboti. Napa Masun? Yo gawanmu ki ngabot-eboti. Dadi kowe Oh, iki panjenengane pun nyalahke gawan kula lho. ora kok nyalane gawanmu ki ora. Gusti Allah menawa sampun takdiraken umatipun, wondene ana sing apik ana sing elek menika pun gegandenganipun. Ning ora pati somong. Mboten saged omong ning yoni kodamipun sae. Salipun makomipun Mas menika makom saking Trah Ngayuk Jakarta, lajeng etan segede Surakarta Hadiningrat. Turun ratu to? Wah lha pripun to panjenengan? Panjenengan persane Mosok turun ratu modele ngono kuwi. wondonipun. Wondene kok kaya Lho. Cakrak Mas. Mula kula nggeni adek-adek kaya ndene pangeran. wong turun ratu datar RT ora ketompo coba cara sak lara. Iki ora penak lho Mas. Ora penak maksudnya iki nek turun ratu ki sak orarane Ngeten lho, Mas. apa dadi camat, Ngeten Mas. apa dadi lurah. Derajat perangkat menawa lak mung sampiran. Yo, Diubro kaya ngapa yen durung kesampiran pangkat kesampiran derajat niku le wangel mokal. turun, memang rak ngomong turun. Nggih.
turun. Wong iki mangsa kacang mangsa ninggalo lancar. Leresipun ngoten. Turun lawak dadi apa? Dadi lawak. Lah, kae dadi apa? Menika nggih dadi dagelan. Lah iya kula kuwi. Dadi dudu turun ratu. Lho, nanging trahipun saking mrika, Pak. Ratu sapa kuwi? Lho, mawi dipun tapak tilas Patih Surontani, Pak. Patih Surontani. Modele lho. Modele kaya kabel kok Surontani. Aja gelem Wong disepelekke. Lho, Panjenengan lho. Wong tak nae. Piye? Wong ki lek gampang nyepelekne wong, kuwi besok bakal disepelekne. Lah, kuwi omongane kiai ngono kuwi. Pangapunten lho, Wong Mas. nek Mas, hukum sebab akibat ngono piye? iki ming nodi penggalihmu mung jajal kolbiahmu kepiatimu ora keko ora goyang. Innallaha ma'asabi. Lah iki lho sing tak anteni ya iki, Mas. Sing tak anteni Apa niki. maksudmu apa, Apa Mas? Artinya apa kuwi? Lho, Astagfirullahaladzim niki lho, Pak. Wong sabar ki kasih Gusti Allah. ala ya ora mesti. Mbok dilokne kaya ngapa to? Aku tetep sabar nrimo. Dilokne goblok aku bakal nrimo. Nggih. Dilokne aku kiri aku bakal nrimo. Sing ngene kowe mendo sapa to? Jenengan Ora ngerti hitungan duit. Loh, berarti nek wong goblok tadi kuwi. Kula meneng ae, Mas. Lho, kowe iki Tak rungokne ning bujur mau. Diwe selawe aku tarasane kowe ngrungokne to. Krungu. Wah sama kuwi kopokan iki ngono. Ora sik Kaya maksudmu nesu to kaya. Tak rungokne ning kono karo gede diwe selawe aku meneng ae. jok Padha ngene aku yo krungu mau ya aku. Ngene jok lutut Rasane aku pinter terus aku goblok. tapi ora ngerti hitungan duit. Mula dihapusi jok lidik. Lah kowe tuku sego goreng karo aku omongmu sego goreng wong loro entek 500.000. 500.000 salah goyok go 15 kok. Lah ya bener no. Bener. Ngene lho Mas Lutuk. Ojo ngene. Ya bilani kono kok ya. Loh, kula niku mboten kok sabila panjenengan mboten sabila Mas kula mboten ning paugeran kula niku endi sing bener, endi sing bener. Wong bener urung mesti bener, wong bener ya ora mesti bener. Ora peh dulure dibolong ngono. Nggih. Nek aku karo sampean sak ora-orane sampean tak anggap yai sepuh utawa tuwa ki tuture digawa kepiye leh ngaturke pangucap nggon. Lah wong ngono kok sepuhne iki lek kowe jene piye to, Dik? Kowe iki yo melu ndak iso pisan. Pripun to, Mas? Lah iki kok sepuhne iki Kula sepuhe sepaken piye? merginipun luweh langkung sepuh. Sepuh ki umure ning ora duwe ilmu sepuh. Sabar. Rasa nesu. Kowe iki bar ngaji kok. Lah ngene kok ngomong. Mau ngaji wis entuk pahala iki kok. Innallaha masabirin. Kaya ngono ora sesepone Jajal keimananmu. Iman yo iman tapi sing ngrasani kecore lho. Aku ora kuat lho. Tampet aku dari kedumetu aku. Saiki lho. Wong lek jenenge sepuh. Dagelan bayar selawe iki apa iki, Mas? Ora mbiyene kan jaman tahun 97. Ngono. Kowe karo jog lidik to? Nggih. Bayar 200. Kula lak nderek ngudi ilmu panjenengan. Kemarin jog lidik njaluk tambahan 50 nggih ngebis. Mas, kurang 50 nggih ngebis. Lah muni ngono. Lho nek kula jujur Mas napa wontenipun? Tapi kok ngene jog lidik kan selawe. Selawe. Ya iya. Kowe tak njaluk tambah piro? 50. Aku tambah selawe to. Nggih. Total hasilnya ade iki bare 275. Lah terus kok Terus aku akhirnya tekok karo sing digawe. Panitia. Bayarane 1 juta. Nggih. Sing motong 675 ya kono kan kuwi. Kok iso lho. Oh, lah jenengane ya ngoten to, Mas. Lah ngono kok ora ngomong to biyen. Lu tak jarne, Bos. Tak tok nih bene, ben dintek-entek nih. Wong ki lek wis gelem mangan duwe kanca, kuwi bakal munduh wong pakarti. Lho. Entek-entekne dulan ketok tuwek to wonge. Lho kok bisa lho. Kowe ora kuwi tuwek kowe lho. Loh, Mas. Kowe ora kuwi disaloki tuwek. Kowe aja angger nesu Kowe iki- wae. Sampeyan kalih kuwi teh didelok lho, Pak. Lek kowe iki pancen mung-munganku le. Loh, nggih Mas. Tapi Tapi lek umur 9.000 lho. Jenengan kalih kula iki umure 9.000. Ora beda to. Tapi lek perkara tuwek jenengan kalih kula niku sik tuwek Pak Ismail. ya jelas. Ya kowe. iya wong Kowe Pak oleh. Ismail piye-piye pengen ya pucuk pimpinan desa, njur mimpin warga sik sakmene kathahe. Lah, ngene iku lho. Lho iki mang kowe iki disepuhne Joklit iki aku ora iso Mah, nampa. sepol iki Mas mau Wong sepuh ki sarane ndi pitutur sing apik. Wong sepuh kok omongane kaya ngono. sampean sing marahi yo. Ngeten lho, Nek Mas. sampean kok pitutur apa sing kudu tak terapne, kudu sing tak omongne, aku tak tuturi, Pak. Kuwi tampanen minangka sedekahmu. Wong kuwi nek dielek-elek, wong kuwi nek dipojokke, wong Trimo. nek diindes-indes, kuwi minangka ngibadahmu, Ya, tuh kowe- sedekahmu. Ngono lho. Untuk kowe ya elek tenan dadi kudu nampa. Mas sama bagus Mas sama. Sik to. Iki rasa Ya dadak. genah wong sesa Kuwi budaya dudu kowe. salahku lho, Pak Sun. Lho. Kuwi salahe bapak karo ibuku. Kamangka sedulur. Aku mbiyen ki nun sewu, mergo ketok elek ki bapak lan ibuku lek ngundang kleru. Sik to. Sing ngomong kowe elek iki sapa? Kowe ganteng lho. Tuh. Mencela-mencel wong iki.
Kok sampe ngrawuhe. Bayaan lagi gawe kok gawe perkara lho. Cuma orang ngerti hitungan duit, lek disepuhne urung kena. Mare urung duwe ilmu sepuh. Duh, Sepuh ki ngelmune dudu umure le. Aleh. lho piye to Mas? Lagi gak Aja sok. nesu to, aja nesu. Sampe Sing pengen sing teko ngendi? kasepuan bab apa? jajali jelas. Kasepuhan Bab kowe. apa? Yo ngilmu kasepuhan. Bab napa? Yo bab keluarga, yo bab pitutur sepuh, yo rena-rena pitutur sepuh. Bab napa? Sing spesifik, sing jelas. Wah, sing awale ngene. Spesifik, Spesifik apa kuwi? akurat, Akurat bahasane spesifik ki Sing jelas, sing jelas. jelas. Oh, jelas ngono ya. Bab napa? Ora ngerti kok ngengkel. Ngono ngeloni aku. kaya ora Iya, ngono ngelone Sik to. goblok. Spesifik ora. Bab napa? Bab ora kok agama. perkara spesifik tak Bab agama, agama, bab Gusti Allah, budaya. bab budaya. Agama Lan kowe ngerti? pengen kok napa? Agama ngerti. Lo ngerti no? Agama ya apa? Loh, Wong lahir diadani kok niki kok ora ngerti agama. Agama ki lho apa? agama ki kapitayan. Kowe ki lho Iman malah Kowe ngawe guyu. lah kowe salah agama ora ngerti. Agama napa? Lah ngono kok melu pengajian to duka kowe jenak. Agama napa? Kowe aja ngomong lek kancaku lho ya. Loh, mah lo, aku juga awakmu mah. Mah aku juga awakmu. Lho, kowe aja ngomong kancaku lho. Kowe ngomong agama ora ngerti. Agama napa? Agama ki kapitayan. Lah nggih, kapitayan. Kok sagama kok kapitayan iki piye? Lah napa? Lho, lah ya terangno agama ki apa? Agama ki kapitayan iman. Wah, Lek wis imane kuat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat miturut karo akarya jagat aja araya jagat. akarya dalam kopok nih. Iya, kok Gua kene wis ngomong. kowe lek muni ararya. Iki lho, angel. Apa? Lah aku manembah marang Gusti Kang Kang Akarya. Akarya. Lah ya. Lah di akarya. Lah ya kowe muni Akarya jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Tegese kapitayan ki agama awake dhewe sebagai umat Islam manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, sing non muslim ana Kristen ana Katolik ya kuwi marang Tuhan Yesus lan sapanunggalane. Ki nun sewu lho. Pemersatu, Ngomong lho, ngomong-ngomongan iki oke, Pak. Iya. Ayo. Iya, ya ta terusno wong. Sabar, Mas, Sik urung sabar. metu, ilmune kan rung enek Urung iki. metu, Pak. Sik Tak lekas gitu. ngomongane agama tentang toleransi. Sampan tresno bojo mergo apa? Rupa. Aku ora pati tresno ya. Layak no gonta ganti ya, Mas. Kulo apa sing gonta ganti? Lah, Mangga ngono. Kowe ora kok terus jur mojoke Mas Ora. Gotong. Dek iki ndelok-elokne awake dhewe bojone jane kan gak demen karo kulo. Nggih. Sing disir jane mbiyen kan klitik. Kula. Lah iya, terus Ning akhirnya krono kena kula pun kowe. gadah terus kula paringke Mase. Lah kan ngono to. Ya aku sembarang turahan, Pak. Lah ya ngono ya ngono. Takoni. Nggih. Sama tresno bojo mergo apa? Bojo. Bojo. Ya mergo agama. Lho, tresno bojo mergo apa? Mergo Mergo ayu bojomu. oh, Berarti tresno mobil sebab apa? mergo mobil apik, Tresno omah mergo apa? mergo omah indah. Indah. Berarti saya menggarisbawahi bahwasanya mergo bojo mergo ayu, mobil mergo apik, mergo tresno omah mergo megah. Saya menggarisbawahi bahwasanya sampean ki tresno sing ning donya ki mergo wujud. Saiki nek sampean kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresani Gusti Allah sing tanpa wujud? Wah. Jadi carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud. Pucet to, San, pucet to. Ora Bringose malah cilik. Kok sik kono ki sik nyaring omonganmu. Bringose malah mengkeret. Ki sik nyaring. Bingung sok keret yo apa nek. Mengkeret ki manuk. Ndres. Ayo, ayo. Iya, iya. Pripun? Iya ya tak sawampuk pisan niku. Biasa, lek wis kalah adu argumen, itu akhirnya kekerasan yang muncul. Keluar. Tak sampluk iki berarti kalah. Kekerasan. Iya lah. Iya. Iki bisa ditunjuk. Secara Dadi piye carane Nah. Mas? Aku tresno karo barang sing ra Iya lho, ketara. Pak. Iki lho, Pak. Kok lho, nyapa kowe? Tekono lho. Lho. Masuk piye ta kowe iki? Tresnone Masun karena cantik dengan wajahnya. Heeh. Tresnone Masun karena mobil dengan Mergo apike. apike. Tresnone karo omah mergo megahe. Berarti- Secara garis besar wajah yang dituntut tuntutan rupa. Berarti kabeh lak wujud to, Pak. Iya terus saiki sing kok takokne apa? Dan sama ini jadi kopok nih. Lho, memang sing kok takokne. Lah apa? iya, lah sampean ki ning donya ki tresno kabeh mergo wujud. Piye carane nresani Gusti Allah sing tanpa wujud? Loh. Aku wis ora tak pikir. Ora iso Sing penting- sampean. Lho, Lan nutut iki. Iya. Pucet sampean. Lho, Aku kita yang menang ini
Sing pucet iki awakmu lho kena lampu. Dadi rupane iki putih. Sik, Kowe iki rupamu terus iki pucet leh to. ngoleh-ngolehi pripun? Leh ngoleh-ngolehi jajah. Piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Sama ra paham, Pak. Lah iya. Iki lho. Ayo. Kowe berarti tresno sing tanpa wujud. Loh. Wes ngene engko berarti kowe berarti ndak tresno karo sing enek wujude. Loh, Trik. Aduh, Trik kono sik to, Sun. Loh. Kowe tak takok. Kowe berarti karo barang sing wujud ndak tresno. Loh, tresno, Pak. Loh. Tapi kan alasannya beda. Piye? Tresno bojo mergo apa? Mergo yakin. Bojoku iso nyenengne aku, iso tak gawe urip sehidup semati besok. Lho, saya sekata. Tresno mobil mergo yakin mobil kita nggo nyambutke ora bakal rewel. Lho, Tresno omah iki mergo yakin omah iki iso tak nggo membina rumah tangga sing sakinah mawaddah bareng. Pak. Lho. Tresno Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah ki ana sing nyiptakne jagat sak isine. Lah kene omahmu biyen kok dol terus kok kontrak kowe. Iki jane kok ngendi to wong ki? Iki kok ngendi-ngendi apa kok gekek maklare kuwi tapi. Lah kowe Omahku nika tak dol mergo Lah, iya. cilik Pak Sun. Saiki kok ganti luwih lah, penak. Cilik. Saiki Mas. Lah, berarti Saiki kowe- kula tuh lho nun sewu. Mergo kula niku saya suwe kanca saya akeh, akhire kula golek omah sing rada gedhi. Yo cilik tapi nun sewu. Biyen lek cilik, biyen lek ukurane lak 6 12. memang muni mobil Lah, nggih. tresno mergo apa? Mergo difungsikan nyambut gawe. Lagi. Lah mobil mbiyen apa odong-odong to? Ijen. Ijet. Loh, Ijet 1000. 1000 nggih. Ya kae kok nyambut gawe to. Lah iya. Nyapa saya ganti? Loh, Lah iya ngapa ganti tak samplok pisan. Wis sugih kok. Ganti lho. Berarti odong-odong mbiyen ora kena kok nyambut gawe. Wis wayahe leren, Pak. Barang ki nek wis Barang ki tuwa. lek wis tuwa, wayahe leren. Sampeyan ki jane wis wayahe leren. Lah bojomu Kok malih ngono ki piye? Ngono ki lho. lah lek leren kowe mangan apa? Loh, tegese leren tumindak maksiat. Pekat penyakit masyarakat. Tegese mulane ing dalu menika ing Desa Sodo ngawontenaken ringgit pacucal ing dalu menika dalam rangka bersih desa. Muga-muga kabeh pinaringan sehat, slamet donya Lek lan bojomu mang akhirat. piye? Loh, apa Bojomu mang piye? Bojoku nyapa? Piye ben piye? Di bojo ben piye? Bojo iki ben sakinah mawaddah bareng. Warohmah. Artine Mas, artine Kowe Mas. lho ora dibolak-balik. Pak, mbok picek to. Aku iki mek pisan, Pak. Lah, Picek. Lho kuwi ya bener. Lek iki mbuh. Kok cangkeme kok iso ngancane diketut-ketut. kancane udek dhewe lho. Ben tak ketut rada dol. Lek aku mek pisan, Pak. Lah ya kuwi lho. Asli. Mbok Kowe sumpah dhewe anak digone Sumatera. demi Allah. Sik to. Demi Jane kaya iki Allah. apane iki to? Kok apa-apa ngerti lho. Roh Demi aku. Allah disekseni kaki danyang nyai danyang sing mbau reksa ing sodo. Lah, ora mandi lek kowe. Loh, kuwi mek pisan tok Pak Rabi, Pak. Tapi lek Au. tuku kerep, Pak. Loh. Tuku kerep, Pak. Masyaallah. Kuwi jenenge ngeceng-ngeceng larani atine wong wedok. Usah iki. Kok iso tumbas ngawur cengi sing mbok tuku siji ra mbok tremle akhire tak terne lho kae. Kaya susuke mbontek. Tak tapu lah Welek ya atine. Ngeten Pak. Mboten tegese tuku menika tuku panganan dinikmati Kanggo keluarga keluargane. kula. Ngoten lho, Pak. Wah, Terus ngeten iki Pak Sun. Bersih desa sodo. Dadi bengi iki sodo ki tegese Soto, piye kowe Pak? ngerti soto? Sodo ki non sewu. Soto ki aren. Aren, Soto. sodo ki Biting. aren biting. Soto. Sodo siji. Soto biting, Pak. soto ya soto ora. Soto ya biting. sodo. Lek biting ki lek diketok sodo ki Soto diketoki. iki desa. Iya sik tatamu Lah sik to. iya. Blok. Lah iya. Anu, Soto, lah ya soto biting apa ya nek? Sodo lah ya. Maksud iki lek biting iki sodo ki dawa, lek diketoki dadi biting ngono lho. Piye lho kuwi? Biting iki luwih cendhet timbang soto. Anu, penak melu eko dibayar sini. Kowe Yupakan. kowe lambemu. Nek ndi melu sapa wae ya penak kok iso. Tur nek ndereke Masun ki ketok mriyayi lho kowe ora. Ngene lho. Kene iki lho dalang priyayi. Nah, Nggih, lah nggih niki kula jelasne lho. Lah iya. Lah ngomong sing bener lho, ngomong soto lah arep biting lho. Lah kowe ngomong soto arep biting dawa biting. Piye kowe iki? Dawa sodo Pak. Aku izin kok aja ngomong dulurku lho lah anu. Sini. Aku imoh aku dulurmu. Lho, Kene lho Mas. So ki tegese Sodo ki dawa Pak. Lek lah biting iya. ki endek. Mulane iso dalani sodo. Sodo ki saka tembung insyaallah warga masyarakat. Iki salate ora bakal telat, ora bakal kendhat. No, Do ki dono rasa. Wong lek wis salat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat, dono rasa sesumbang. No paribasane ngerti karo wong sing ora duwe, kuwi sing iso dalani tegese urip ning alam donya ya hablum minanas ya hablum minallah. lah soto iki marai tukaran.
Piye to ki jenengan ki? Lho, ngono. Lah kae tinggi Sodo ki ujung. nek marahi Sodo lek di kelabang gak dadi ujung. nggih. Terus tinggi tiban. Kuwi malah sing dadi perkara meneh nek sodo kuwi siji culuke matane iki. Kuwi dadi perkara meneh Kowe kuwi. ketok ya dulure gondrong kowe. Lah ora jandak-nyandak kok Mas. Ngeten lho Pak, sedekah ki sapa wonge sing Wah, sedekah. iki mang jarwo dosa tempuh. Jarwo dosa. Lah ya omong tuh. Oh, kopokan. Lah kowe lho sing. Lah aku dilase kenal ngono kuwi kok. Lah kowe sodo Aku dilase sodo iki salat karo sodono rasa sedekah. Dudu sodo aren. Dudu. Lah iya, dudu biting. Boh. Sik to. Lah kok iso nesu iki. Sodo. Nesu sama langel diomong yo. Lah kok mek inalo mas Aku ya pelak karo sampean lu mesti akeh lah. Sabar, sabar. Omah inalo sama. Kalau sih bener sampean iki greget sore. Wis mbok rasani kok jero nek mbok ekel aku. Ketemu Sabar. Rasa nangis kowe iki ngetokke lho sing tanpa dosa. Wong rene bute kon ngibur. Lene lho, sampean malah ora pudeg nek ngomong yo. Lah kene kok nangis ki lara atimu. Ora megel aku. Lah kok nangis kowe? Luwe aku. Luwe cangkeme iso omong luwe. Sedekah kuwi tegese sedekah tu Sedekah. libdail balak. Ngono lho. Wong sing sedekah kuwi ngedohke balak wondene kaya Ngono lho. desa Sodo. Ngene lho, Soki nek nerang sedekah do ki rezekine ora bakal sudo. Ngene iki lho. Ora kaya kowe ngilmu tuwa. Sodo aren. Biting. Piye kowe iki? Ngono turun Surakarta di Ningrat. Nika tasik randhaipun Patih Sulontani lho, Mas. Surontani ndi? Sronggolo aku. Kowe oke ngeten, Mas. Sing penting niki lak pangangkahipun ming luari hujan. Iki bersih desa. Bersih desa. Kowe Ngoten lho. ngerti ora? Apa? Lho. Bersih desa ngerti ora? Roh. Lah iya bersih desa ki apa kuwi terang. Bersih desa ki sing dalane ngresiki sesuker sing kalaning praja sing ana ing Ya desa. iya, wong bersih desa ngilangi sesuker. Sing ndek suker iki kowe dhewe ya ilang ana dhewe. Wong kene ora ndek suker. Heeh. Damput aku. Piye to kok Suker ki maksude. Sukere kowe kuwi lho suker. Suker. Kuwi sukere reget. Lah nggih, Lah ya sing direget Mulane kowe. dene- Regetmu ilang ngono, ngono lho. mulane denekne sengkala sing kalaning praja. Sengkala apa? Sengkala enek sajene monggo, kala monggo. Sesuk sengkala enek sajene. Aku sesuk. wong jenenge anak kuwi aja sampe wani karo wong tuwa. Wong tuane Kowe ngerti. aja melu ndak melu lho. Bahaya lho. Kowe ning kene sik sok tahun Mei tanggal 24 main ning anu lho. Pundi? Dalange sapa? Pakai dalange ya aku no. Bah, haus, anu gah haus. Piye ta kowe iki? Lah wong wis Wis pancen ditanggali, kabeh iki wong. digatoni Kowe dhewe-dhewe kok. Kowe karo budie, kowe karo budie. 24 Mei yo kowe iso Ngawur megahi lho bae. kowe. Mas, kesuksesane sampeyan kuwi gumantung kesuksesane Mas Sun Gondrong. Iki saya tuwek saya angel kok iya. Mula kuwi jenenge anak kuwi ditodi, dicoba atine. Sok kala sakniki kathah wong tuwa sing jajal anake ora iso nampa njur emosi, wong tuane diloro-lorongke to. Tak kathah. Ngetes. Peh anake Kowe wis tak iso. tes. Lah kok anak dikentes iki. Kowe lho tak tes. Lho, apa peteng aku mbok tes. Masuk. Alah, wis Dites. mbah, Lah iya kowe to. angel kok iso. Klerune ta kowe. Mosok kowe lanang meteng. Lah mbok tes kok. Dites iki mah dites anune lho. Manuke. Mak kok iso manuke. Kepinterane lho. Jenenge ngetes ki ngetes ilmu. Apa sing jenenge dites wong loro tok? Rasa sampean tes. Aku ndek periksa ning dokter. Utekku encer lho, Pak. Utekku ki encer. Saking encere ndek ndredek kok kuping. Kuwi jenenge trah penyakit kowe kok iso mangsamu. Ngeten, Pak. Sing baku lak ngeten. Nah. Dados Mbah Lurah Ismail niki mboten kok piyai sing sombong. Ngono lho, Pak. Heeh. Nggih, Ngono. mboten piyai sing pamer, mboten piyai sing duwe jiwa adigang-adigong lan adiguna. Kepara napa? Dalu niki dipapanaken wonten ing lapangan. Nah, Tidak Adiluweh. Iki mboten idealis. ning sodo kok ning adi luweh iki apa lho? Iki ning sodo. Kok ning adi luweh iki lho. Maksude ora kok adigung-adiguna ning adiluwe. Diluweh. Sodo. Iki desa sodo, ngadi luweh kono lho. Aduh, matengane. Adiluwe ki adi ki dhuwur, Luweh luweh ki ki tegese akeh. luweh akeh. Ngono lho. Ora kok ngadiluwe. Weh, kowe mendumu kok kenemenan to, Duk. Aku isin suwe-suwe. Selawe kok kon pinter iki piye lho. Lah, ngono. Selawe iki goblok. Ya Kowe ngono. ngalio ning ngene kok ngono ning Gombang ngomong tangkapane ngono.
Main kono ya? Iya. Lho iya to. Partai rono tenan iki lho. Beling kono ya 3 juta kene selawe kok. Wong kok remeh. Mulai tetembane ingkang indah. Ngono ya, Mas. Pamane ngeten. Soto. Balurah sregep leh ngibadah. Ngono lho, Bro. Ngene. Pak Camat zakat ora telat. Ya. Pak RT salat aja dhewe. RW ne ra salat Ditapuk lambene. RW tekan lho iki. Ngono kuwi jenenge menghina kowe. Tegese ditapuk ki salah lesan Pak dituturi diomongi. Ya kuwi lho. Diomongi ngono lho Pak Sun Gondrong. Pak Sun Gondrong. Pak Sun. Iya iya. Wayang Wayahe sembahyang dalang ngudal piwulang pangrawe pengangen-angen kang irit. Se alon ae pengangen-angen kang irit. Ngono lho. Jajal. Piye piye. Wayang Wayahe sembahyang dalang yang ngudal piwulang Nah, pangrawe pengangen-angen kang irit menika namine sinden. salate ora leren. Lah iki lho. Masyarakat Masyarakat endi? masyarakat ki lho ngono. Masyarakat ora lali salat. nah. Yen maksiat harus disikat. Ya. Insya Allah dadi masyarakat hebat. Insya Allah selamat dunya lan akhirat. Apik to Lah yo iki. apa yang ngono kuwi Apik. jenenge. Pak Lurah, Lurah. asmane Pak Ismail. Ayo. Yen tak sawang piyantune ora cetil. Konti kuwi. Ah mikir kowe. Nek kaya kondir mikir apa iki. Ayo. Iso titik kemplo Ini bajingan to iki. Dagelan iki tenan dagelan lagi rasa mandek apa iki karo mikir karo. Ki rasa apa? Ayo Gus. Kalau mikir. Kalau mikir, lek kita mikir kita goblok. Ora yasu apa ya. Wong kancane rada mikir dadak diwehi sithik. Gayane karo. Apa iki. senengane mirang kancane. Diaturi Senengane ngono mirang. nutupi. Pak Lurah naminipun Pak Ismail. Wis ora wis nurung. Wis. Wis nurung. Wis. Pak Lurah Pak Ismail biyantune ora cetil. seneng daharane niku ke sompil. Iya. Saben wengi piyantune seneng ngemil. Oh iso. Iso ya. Iso. Pinter. Ingkang rawuh menika masyarakat sada Tak dongakne kabeh panjang yuswa. bengi niki sareng-sareng dedonga. Amugi sedaya benjang ahli Ya, kene, swarga. ya. Salatullah Salamullah Allah Tuhan Rasulillah Salatullah Salamullah Allah Yasin Habibillah. Sapa saha sing seneng selawat derek syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah gesangi nikmat, uripe nikmat, hidup yang bermanfaat, didohke laknat selamat donya akhirat. Lho iki lho. Matur nuwun dumateng ibu-ibu PKK nika. yang sudah ikut menonton budaya. Jangan lupa ikut berdoa. Mudah-mudahan keluarganya sejahtera. Enak to Mas, niki cocok. Bahasa lirih. Tukang bas nggih. Kok sastra ya, Bang? Sejahtera. Lanjut. Boleh. Matur nuwun dumateng sedaya penonton. Ya, Nonton. Nah, mikir to kowe. Bengi iki ndelok wayang ya wis klakon. Rasa panang tur seneng guyon. Ya. Enek sing lingguh ra lemean, enek sing lemean karton. Oh iya. Iso. Ulek iya. Iso. Iya. Ayo. Sing terlibat boten penonton tok, Iya. Pak. Iya, Le. Boten kok Mbak Lurah kemawon. Ora pati penak anu lemek karton emang. Loh. Matur nuwun dumateng sedaya perangkat. Ya.
Hiburan dalu niki memang bermanfaat. Wah, iya. Ngentekke ragat insyaallah entuk nikmat. Yo. Sedaya perangkat muga-muga selamat donya akhirat. Matur nuwun Bapak TNI Polri. Yo. Ingkang sampun kersa tindak mriki Sami-sami derek memuji. mugi-mugi ya kathah rejeki. Kabeh terlibat barokah. kabeh terlibat. Matur nuwun dumateng sedaya para bakul. Ya. Bakul. Matur piye mau? Lah mikir ta. Wis golek urip dhewe-dhewe iki. Ya. Matur nuwun dumateng sedaya bakul. Ya. Dalu niki sedaya sami kumpul. Ayo. Dodol murah tidak pernah pukul. Ayo. Mukul karo kanca iya tetep ngrangkul. Bisa iya. Masya Allah. Iso. Kabeh terlibat. Ya, oke. Matur nuwun dumateng tukang parkir. Bosok kowe. Ya. Oke. Iki mau ya wis melu mikir. Loh. Mikir apa? Loh, mikir tatane motor atau motor mikir, Pak. Oh. Wonge halus tur ora tau naksir. Ayo. Naksir padha wong halus gak tau naksir. Yen duwe Muter. duit sedekahne ning fakir. Ya, iso. Matur nuwun ingkang ngasta syuting. Enak ya? Enak tukang nyuting kuwi. Syuting. Iya. Dokumentasi itu juga sangat penting. Padha karo karepku ya. Iso. Wonge ganteng, waras tur ora senting. Ayo. Insya Allah keluargane ra golong komen. Iso. Akeh jakre iso tak golek-golek ne. Bayaran selawe pinternya angel, Pak. Angel asem tak sik tak golek. Matur nuwun ingkang tukang son. Yo. Iki yo melu andil kok piye? Son iki lho, son. Sound sisteme alhamdulillah orang ngegron. Lungguhe sak ngenggon-ngenggon. Mosok we. Alhamdulillah bisa dinikmati sedaya penonton. Iso yan. Jakre iso. Selawe pinter, Bos. Matur nuwun sing jaga toilet. Toilet buri lho. Toilet buri melu Pak. Lungguh ngene mesake kok mangsake. Ayo, matur nuwun ingkang jagi toilet. Jagani penonton sing mencret. Diresiki ben ora ketok kepet. Ayo. Engko mbok delok insyaallah wis ora kelek. Gak Apa iki? masa kamburi elek. Toilet ki akhirnya lem. Jan elek kowe. Kene ngambil sitok kene. Keting aku sing nyari Kene duit. nduk. Elek iku lho, Pak. Pak kowe iki mare anu kowe nduk karo aku nduk. Nduk. Apa enek kok ndek kelek. Sik. Napa iki? Anu, Nandasari. Oh, nggih. Copi. Nduk nanda kene dah. Ndak, jajal ndak. Tolong mudina paranon tukang jaga toilet ndak. Mas, kotmu minor seberapa Mas? Mas Yud. Coba. Wah, nek bocah iki modele kok Malaysia. Dia Isabella lambang cinta. Sik. Kowe kok iso ngrangkul komburi mangsamu. Iya melu lho. Iki Emi karo Isabella. Isabella, Emi, Nah, Domino. lah Remi Domino Bang ngawur wae. Apik, Ya, lho ini apik, suasana apik. di Malaysia, Pak. Ya terus Di nih, Malaysia. terus nih. Di Malaysia. Dia Isabella. Coba. Dramane. Dia Nyawa. Hei, aku tak nyanyi ning taman. Aku masmu lho. Mosok mbok kowe MBG. Apa kuwi? Ndok karo sosis ya. Ngawur ki lele ngawur. Gedhi kendase. Dudone. Barang linggone iki lek ning Jawane dudone lek. dudune, Pak. Coklete kadike. Linggone kene iki ning cengel. Jane dudone. Gendul. Rumangsamu apa ndok kuwi ting ngokeh ting pringkil napa? Mangsamu ya ndok nanda. Lho ini keharmonisan, Pak. Lho, Nggih. iya no. Kuwi jenenge ra anu perpaduan Oh iki, asmara. leres. Permata biru. Ya nek lagu Malaysia. Oh, gitu ada. Coba.
Lagu spesial Malaysia. Loh, niki kali niki to, Pak? Malaysia, Kuala Lumpur. Malaysia, Kuala Lumpur. Pakcik. Pakcik. Kuala Lumpur. Pak Cik, nak mau kemana? Pak Cik ya? Nak, engkau nak boleh nak itu bahasa Malaysia. Nak boleh tak? Awak ini pernah ke Malaysia. Awak tak boleh itu macam ngomong Malaysia. Datuk. Datuk siapa? Datuk Bayu Binibin. Nah bagaimana lah? Macam mana? Tak Kuala Lumpur. Oh so macam mana? Kuala Lumpur. Awak nak bagaimana? Gimana? Gimana? Iya. Coba, ya. Selimirnya, Hei, semilirnya, kok selilirnya? Ayo. semilirnya angin malam ini. Anu, ora pantes. Pantesnya karo susi lho. Oh, oke. Ini ndok sus. Coba kae. Golekane sing semliwir ngene. Golekmu sing semliwir ngene iki. Saiki kan wonge lho ngene lho Le. Sok wonge ditonton karo katuranggan. Lah nggih. Cara keris ngoten katuranggan, keris katuranggan. Karo nandae ora pas. Iya Mas. Wah, Nek jog lidik iki wane cara orang kebacot karo nanda ono pas. Kok betok nggih tembung kebacut barang. Kok nyedek-nyedeki kancan. Lha karo sisi kuwi. Iki lho. Nah, iki langsung dicekel tangane ngene iki terus langsung Anda ini bisa seakan goyah sinar cinta aku mah gila sisi gila. sing wedok iki kok kaya lara apa ngono ya. Aku kok gumus. Susi kaya anake nanda. Nggih. Kok kaya anake kuwi to, Kaya Mbak? anake nanda. Maksudnya cara dadi anake nanda pantes. Nanda mana semene iki. Panjang do wayahe anak niki. Masa kowe anake kalau. Coba gini, yo. Coba Mas, kula rancak nggih. Nggih. Pak Sun. Oke. Pemain pun rancak Tembang duet. India. Tidak meninggalkan pentatonis dan diatonis harus digabung menjadi satu. Digabung jadi Ya, satu ya. musik dan gamelan. Betul. Coba Mas, 6 Mas, 6. Deg-degan sing tak cak iki lho. Sing tak cak iki. Menengah. Ya. Mangsam. Ya. Sambung ini mah. Nyuwun minum dong, Mas. Minum. Nino. Iya. Dok. Ya ampun kemayu nih Raul. Jaluk Wanu Mas, wanita itu memang harus kita manja, jangan disakiti Karena lah hatinya. kemalan ini Mas. Udah ilandung. Nek pas ngarep botol nih, wah tuh. Sing entekne pulsa. Jajari. Lama Seneng aku jadi. Kae mau minum. Ya. Tapi jenenge Mbak Yu tak wae. Iya. Sing oke. Semprotno kono. Nah. Ya Allah. Lagi iki ngombe didulang lagi iki. Bojomu lata kok ya wis ngen kok iso. Ya coba Mas kita minta Jadi kayak manuk. pelok. Diloloh. Biar kita romantis, tolong carikan kursi dong, Mas. Carikan kursi. Oke, sebentar. Biar kelihatan kita Coba. romantis begitu. Wah, nandane kemayu jeneng. Iya ning tawa. Pengi tak gandrung. Anu bojomu selasinen sik ta. Lek ate kok ngono apa Bengi piye? terkoso aku. Apa? Selalu komplak kampleng iki. Iya ning tawang ana lintang wong ayu aku ngenteni Aku karo sapa ya?
Karo debok. Ayo wayangmu, aku yo dikonone ben ketok Engko tak lenggahke kursi. Njur ndak peteki nggon pundakmu ya cah iku. Besok gue kek tok. Tak tuleken kowe. Oh, gentenan, Mas. Mak. Ini otot ulat. Nduk kene lenggah kene. Marang mega Wes karepmu lho nembang wae. Iki nata buntu. Oh, lanang wedok kaya codot contonge. Teka kalau jam-jaman lho. Jenengan kok romantis sangat karo. Yo ngene iki lho, sing marahi sapa-sapa kelingan ngene iki. Ya nyeh. Kursine lak kepenak to, Nduk. Sekedar sangat, Mas. Ono. Karo bawa nduk coba nduk. Iya. Terus. Kaya dene krungu suara sing katon biyen. Apik Mas bojoku Mas. Piye Mas? Kaya badak kretek ndok. Nyapa mbok nehi ngono karepe iki lho. Ayo ora apik to kuwi. Oh yo sing mesra kaya kuwi. Senajan lingguhmu cilik nanging gedhe rasa tresnaku marang sliramu Diajeng. Ya ngono ta kan, Mas. Ayah Liti. Piye Diajeng Nanda? Aku yo ditumbaske jajan. Pun nyuwun jajan to. Wong dene tresnaku sundul langit marang sliramu ya tetep tak pinangkani. Iya sik kene. Endi kowe? Ketok guyu ketir. Tak pundhutne pop mie ya, Nduk. Iki makanan instan ning insyaallah ya iso mareki. Mas. Wis tau mampok mie poro. Mampok mie poro. Wis tau. Ya kenyek-kenyek Satu kene. Oh ampun. Wis tau rasane pop mie poro. Masuk badan ya kaya Makanan bentuk. Bentuk. Aduh. Hewan selawe njaluk pomi. aku mampu Aku lho yo pengen mesra ngono kuwi. Ya. Bisa ngerti lho. Nduk. Jajan tenan. balah jan tenan. Bojoku jan putune anta bogo. Ngrupute buwater. Ora iso. Bojomu wis tau mangan pokmi poro? Urung tau. Aja engko wetenge lara. Enak to, Nduk? Aku jajan. Ya wis berdua ya, Nduk, ana ya iki. Makanan ringan ngene iki sing penting Jajan. Ulang lo tuh. Ulang Iki ya jajan makanan ringan enteng pol. Vitaminnya akeh ya, Mas ya. Lonjono. Jaluk papi. Iki malah sehat ya, Mas ya. Wis to. mimi lagi to, Nduk. Mimi. Masyaallah. Ini to. Sereten. Ini ya. Wong ayu lek cereten ya lek itu. Nggih. Koclok. Tangkem mbok kemplas. Koclok tenan anu. Duduk. Mimi awe. Golek ning ngombe kono, iso mangsamu. Yo. Aku apa mau tombol Hei, ya sama. bojo iki dimanjakan ngene iki manja. Bojo lek ayu tuwek ngene ditomber. Pahate koyo dus bibas lho to. Aku tuh sapi oh, sama ki tresno kakakku. Hei. Tak dusi lho. Tak dusi lho. Cepet no. Waduh. Wis kono kok iso kono. Terus nduk jajan terus nduk. Sunta. Suntakan
Loh, ya apa ki? Kok terakhir kelebonan demit? Kok sembelete iki? Tangi sing tias janji janji ku Sumedet rasane jas ingsun lho lha kok perkosa aku kowe dirangkul ora bojone melu dirangkul ora gelem bareng ngenten delok Pak. Lah bojone melu to. Piye? Kula krasa adem menika Adem. nyuwun kemon. Aduh. Sik entuk. Pasal tak kemulan to ya. Menawa bojone wong iki ya diselimuti. Lho pancen tanggapane ning lapangan to, Mas. Pancen ning lapangan. Iya, Bang. Hah? Aku yo Tak bawakan selimut asli dari Tiongkok. Kamu jatuh ya. yo adem yo selimut ono. Benanget. Kulit nang. Lho. Saiki yo ombok ini lah penak to kanca. Ngono. Bapak ki kuwi lho. Penak gak? Iki wayahe. Wah, kowe iki jan ora anu blas kok. Jare. Kono kon ngadeg sithik sik, ngadeg dulu kono. Betul dulu. Kok dingku. Aku lek rasa nggo sampean. Lho ujune tresno ki alon-alon. Mengai sampean iki lah. Oke. Nang toiletmu. Kene jumeneng nduk, arek saiki nduk, coba. Kemasing sun prasopo. Apa ya kaya ngono wis dadi dulur kudu akon. Kene Mas Luduk kene. Kene kono karo garwamu. Kene Mas Luduk. Kene ben karo garwane iso akur. Dok, kene lho lenggah kene ora. Gaya tak ngono. Kene lenggah kono. Nah, wong ki ngene. Jajeng pancen iki ya sedulurku tuwa. Dadi piye-piye kudu dihormati. Ora kena njur nglarani. Kuwi ndak marahi molo ya. Lah ya tresno karo aku to. Matang lah we. Kok anu ceblok iki terus karer-karer. Jarane Terus ceblok wis buket-buket iki. kowe iki yo mbreset kok. Wis gede kan ya? Wis ceblok wis gede gase. Ya, ceterno coba. Ya, Mas Luduk. Terus mas diajar. Tangi sing tias Tang. Aku gila gitu aku. anu wae lho kon ngamar kerja ning gone bakul soto ndok yem kono lho. Apenak ngono. Dadi kasine bakul soto. Tangi sing tas Ya. suma Ngenteni Cinderella. Yo mimpi itu. Orang Cinderella. tas Cinderella tiba dengan kata gencar ya
asek Karo kuwi cahayu sing kakelemper lemper mupante coba kesetan hati lawan yen rapat rasa tinggali sinania cintaku sapa kata kosya karo tidak berdiri Beri banjar motor bensin ceritan motor berbasis datang tak akhiri ayo kaca motor kita sambut dan dalam milik sambil pulang nanti topik malah kowe lupa bensin rata mik Bantu larang Bantu pikir kenyawa ganti rusak coba terus masa kata pikir motor jatuh yang berarti lah satoyor potong-potong ular tetek melakukan kopek-kopek alat terbaik jaga aku monolog. Oke. Mbak Nanda, Mbak Ana, karo di siapa ki? Mbak Dinda, Dinda. Ya. Oh, Anda, Nana, Dinda. Wah, 3A. Ana Purbaya. Tarik Purbaya. Purbaya. Ana iki cilik Mas lagi ngopeni. Oke. Lah kowe malah tesik kemutan. Awal mula saya nderek jenengan nggih rabine niki. Iya. Saya minggat-minggat. Sondok ra penak dadi wong ninggatan ra penak, Nduk. Malah jenenge Purbaya. Yuk. Hospitanolog. Tak kirimke kanggo dulurku. Lanjut teh. Selain hatiku yang tak tahu Ragunan kesubuhan Dasani Setan teruk Penololion Mengisiro Sayangku
lakune kita ya Mas. Saenipun mekaten Mas. Nggih sinau syariat, nggih sinau makrifat. Ya, Pak derek nggih. Tam samar pamoring tomo. Simuk moyo